ngendikanipun para dosen. Ya. Karena siapa? Aku ki agi nglakoni. Lakoni kepriwe? Anak saya alumni ISI Solo. ISI Solo. Jurusannya tari. Tari. Ternyata tidak nganggur. Dia itu mulang atau buka sanggar di Buka rumah. sanggar sendiri. Selalu punya duit terus. Iya, pokoknya wong seni iki ora kuwatir kaliren. Nah, apapun seni iki ning dinggo luwes. Luas. Iya jelas. Tadi kan Bapak Angger ora bisa seni ya Rara. Apa sih? Apa Bu? Seni. Kesenian ora seni. Iya. Oh kesenian. Ada kesenian ya. lah, kan darani seni tuh. Ning wis terbukti nyata. Nyatane nyong sing nang kene mung anake sapa sih? Eka anake Yanto Yagan Lah, Ibon. iya. Iki dengan kesenian iso tekan Rusia, iso tekan Korea, iso tekan iki lagi wae bar saka Turki dan Cina. Itu karena kesenian dan alhamdulillah ISI Surakarta mendukung saya tuh matur nuwun sekali Pak. Dan beliau yang selalu membimbing saya. Apa kok iki kepriye Pak? Iki kepriye? Ning aku jane isin. Sampai sih saya umpamane wis sudah nih jasa tak gomel tok ngono oleh ora Pak. Isinnya wis powel. Oh, tadi kamu selama itu dididik oleh beliau. Iya. Sekarang tak didik nang lu. Hah? Tak didik. Lah aku jadi kepriwe lah. Didikanku main. Jadi apa? Bisa meteng. Diselingi lagu dhisik, Ya, lagu dhisik. Ini apa? Mari kita Bu. Spesial kanggo teman-teman kekalih. Ya. Pelok bareng. Belok bareng Mas. Loh, bukit. Bapaknya dalam apa-apa? Oh, lha isi. Lan ugi kakung para sedulur-sedulur tangga karo Pak dan sakiwatane penonton matur nuwun sing kepareng rawuh. Nggih. Kanca-kanca Supraba matur nuwun. Nggih, wonten Mas Solikin, Mas Toyo, Mas Harko, Mas Dedi, Mas Rajo, Mas Ruli, Mas Putra, Mas Arif, nggih. Matur nuwun. Nggih niki kanca-kanca nggih sami rawuh. Dadi sing boten rawuh tetep mirsani teng omah lho, Mas. Nggih, lan ugi live streaming. Live streaming apa? Streaming ning Salinda. Salinda. Mereka Kebumen dan Wonten PS Kembar. PS Kembar. Niku 797 Salinda. Ibu. Ini Indonesia panas sekali. Iya, penting. Kalau barang sampun Ya. tinggi. Lamun rasa Ya. Suara hati mangane apa baik? Mangane apa? iki yo ora mergo mangane apa. Apa? Ning mergane jasane bapakku. Oh, gue bulane sekolah kayak Mbak Eka pinter. Iya. Orang-orang sekolah ke pada nek kuliah ke orang kudu esi cilik, esi nom. Ki sembojo ya kan kuliah. Lah wong aku nang jero weteng ki wis diajari nang bapak. Apa? Bapakku mbiyen sering ngirimi mie. Oh, ngajar nembak. Nembang Ngajarin nembak kowe. Iya ngirimi mie. ngirim Bapakmu ngirimi. pas Mbak Eka nang jero wetengan nang ngene biyunge kana. Ya. Dikandung kan sangang dina sangang bulan 10.000. Sekolah dina 10 dina. Terus dikirim apa? sering dikirimi mie. Ini sih kepriwe? Bingung kan sih? Iya. Bingung kan? Iya, iya. Yang ki maune bingung. Lah sih kepriwe? Lah kan nang jero weteng ki petang. Petang. Lah kok bola-bali ana ndas bundul pirang-pirang iki sapa? Lah terus Ya akhirnya kan tak inceng, tak imo. Ngerti-ngerti ngidoni blek. oh jengkel ya. Jengkel. Asale pas lagi nginceng ditiliki ngono nyendol iki ya. Ya kan jengkel terus kaget sih. Tahu demit. Sebagian dari bibit anak memaksana. Hanto jatuh. Orang-orang babar pisan tuh diajeng cipta rasa, cipta Cipta rasa. rasa, cipta rasa. Ya bener ki Cita Rasa ning ana ndoko. Mari ketek. Loh, kok jenenge sapa? Cipta rasa. Itu cipta rasa. Ora Cipta apa? cipta rasa. Apa sih narasane kowe? Yo wis ya to, aku kan sing ngerti. Baik Kak, aku dari kepengin kuliah nang isi apa isi ketampa. Ya sik. Isi ketampa Ya Pak. sik kan ndek terkait darno iki nek ditampak. Darno, darno sing nang kanan kok kon nganu, kon resik-resik. Iya. Pokoknya sing penting ngisi ya. Gini Siapa? Kuli
Isi apa bae? Ya maksudnya sekolah kuda men kayak Mbak Eka. Kalau apa sekolah anak-anak ganjal kursi. Oh cucu kayak Allah. Tartamtu istiling hatiku tuh muncul arah siramu. Tuh diajeng nih mas. Kok ngayu tuh. Pun kakang ora bisa pisah sak bentuke pola kalimpi para sosok. Nimas kok ngayu. Aja cedak-cedak karo seluruh. Oh, kayak gue jadi anu jenengan kayak lagi ngomongin Mas Manten, Bapak Manten. Tapi nganggo tembang. Jadi men ora ngomong tapi tembang. Pancen elingane jaman biyen, paring kok parah ngajari bocah ki nganggo sasmita tembang. Dadi ora kok bloko-bloko nganggo tembang. Iya iya, maning sekan isi. Apa-apa gue nganggo seni. Iya iya. Iya iya. Pasti ya nampun milik wong ayu nggih. Ono kincing aku joget. Sak lumayan bumi sak lebih langit pun kakang ora bakal ninggalake marang sira. Tinggal bengok. Tinggal bakur bakur. Telu. Apaan sih pek? Apa sih bener? Ting. Koping. Pak pek pak pek. Peng ya, peng ya. Ya iya. Peng telu pangkat derajat Milik pangkat derajat. bisa keneng sanjang sarat Api kayak gue gerok lah, sing ora gerok kayak apa? Aku gerok api. Iya. Kejane suara serak-serak kecebur. Iya. keneng sanjang sarat
jam pira? Jam 10. Karo siapa? Ya karo rombongan. Terus madang apa urung mau? Oh, wis. Jalannya? Hah? Jadi ora budek. Jadi ora budek. Ora Lah lah. ini nyatane kuwi lho. Lah ini kan ora budek. Blek. Dalem. Mau tekan kene jam pira? Jam 8. Karo siapa? Karo rombongan. Wis madang apa urung? Oh, wis. Hah? Hah? Jadi ora budek kaya kowe diomongi budek ora gelem. Ora we budek. Ah, ya ora mungkin. Jajal. Baik kan? Nun, Mainnya jam pira? mau jam 5 Karo siapa? karo Dita. Wis mangurung. Wis. Eh. Makan nang laut. Eh. Tuku mendoan. Ayo. Karo ngrasakne sate ambang. Ayo. Nang kene kan mesti baline sesuk Ayo. bablas bali mung Ayo, solo. yuk bareng terminal. Apa? Tabrakna 10. Kita emosi. Orang kena jengkel. Karuan wewe kena kulo banget. Kayak kirane ada pilihan wadon jengkel tekan masuk ruangan. Oh, Nang endi? Anak, Nang endi? kula Ya kan nang kene langka iki. yang ono orang jengkel banget masa orang dicokoti tikus. Nah, Pak dosen nakal bae. wicara kang manis manis marmane den prayetno sajae teman-teman kali sampun kabotan tresna Cinta
lho Mbak Eka. Ngeling-eling zaman biyen Kepiye? kan. Pewarah pitutur ki nganggo tembang. Iya. Dadi ngaru-ngaruhi bocah ki ya nganggo tembang. Nganggo tembang. Contone nuwun sewu ora saru. Apa? Angger zaman biyen umpamane iki ra saru ana wong anak kok sletinge mudun. Uli ngaru-aru iki dengan etika ora beh sletinge mudun ora. Nganggo sanggit. Sanggit nganggo tembang. Iya, piye? Burung kakak tua. Oh, berarti terus sih. Iya. Terus ana mani, Apa mani? umpamane ari wong wedon. Nuwun sewu sletinge mudun ya itu saru sekali. Ya, Mbak. Terus? Sletinge mudun itu saru. Saru. Terus? Tujuannya nganggo tembang. Kemarin priwe? Karo mungkur. Piye? Tangane di sana tempat lahir beta. Oh, jadi neng ngerti ya, oh iya. Jebulannya loro. Jadi ki sekolahnya masalah persentase. Oh, lah kene mah zaman aku kuliah. Piye? IP yang paling dhuwur itu berapa? 4, Loh, 4. Mas Gilang pira? Waktu saya kuliah itu bintang mahasiswa. Gimana? Oh, IP saya itu 7. wah, bener-bener. Oh, saking Wanitanya Pak kok iso 7? 4 itu udah goblok. Nah. Tapi saya 7 IP saya. Pitu? Pinter ya. Oh, saking Lebih pinter. pinter gue. IP saya perempuan 3, IP saya laki-laki 4, kan 7. Kuwi pripean. Eh, IP. Bor, Bor. Kok kayak Wis tau ngrasakna belek lancung porno sih. Ya. Yo, Nek aku mau nih sebelum ketemu sama Pak dosen-dosen ini toh. iya. Aku mau nih ki sane bangga jadi lulusan SD. Bisa deh. Daripada lulusan sarjana SMA, aku sih bangga lulusan SD. Ya, aku mau. Yo, sarjana itu Loh, SMA pirang tahun? Belum. 3. 6 tahun. SMP pirang tahun? 3 tahun. Sarjana pirang tahun? Cepet-cepetnya 4 tahun. SD no akeh dhewe 6 tahun. Oh. Mulai kuliah nganti 15 tahun. Oh, maksudnya ke wong kuliah itu 4 tahun. Iya. SD 6 tahun berarti suwe SD. Ya benar ya ke SD. Lah SD apa jadi sekolah apa? Sekolah dasar. Nah, ada sekolah kayu kukut. Tapi ngomong-ngomong Tamu iki lho, ada tes rambut. Saka Jember ya.